ngeturaken pujanan puji maring Gusti Kang Maha Suci Magnas kelawan asih nenuguning yang magung mugia angsal pitu mugia angsarakan saking kula separeken marang seniman lan seniwati manung kalian budaya seni minangka warisan sing para wali warisan sing nenek moyang kang majid yati-yati Guning yang magung mugia angsal pitulung mugia angsarayu saking kula separa kanca nyuwun agunging pangapunten saking kula separa kanca seni sandiwara binar maja indah ingkang dipun pimpin langsung dumateng Kang Ulis Uskus Narangan sareng Kang Kudoni pelindunge sedaya sami nyakseni sedaya sami mirengaken saking Majasi alamat Kecamatan Sriye Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni lahaga jasane tampil lumayan kari seni lumayan kang hiburan wilujeng tepang lujeng tepang gimali dumateng para sesepuh dangdur sedaya salam hormat kang Bapak panitia sareng Ibu panitia sedaya sami mirengaken para sesepuh Bapak Kang Jaya Blok Dangdur sedaya sami kumpul nyuwun doa ingkang senyaptan nyuwun restu ingkang pangestu nyuwun jembar pangapura sekatai kesabunan pamugi krisang maklum pamugi krisang ngapura Bapak panitia Ibu panitia sarang sesepuh Blok Dangdur Kediri
sareng segenap panitia sedekah bumi Bapak panitia Ibu panitia sareng Mama Ulis Papai Kenji Mame Kenji ajalali kang totoy geding panitia dewe sareng Mimi Penai geding sareng Papai Ara wong karang turi kang we Taiwan dewek Mimi Nopi sing duwe putu telu Mamai adek kang we tiga saudara Mama Ros sesepuh binar maja dewek Mamai Fari Bos Indra di selai geding sing paling eman Mamai Febri kang we julang piring serang Mama Willy Bos SPI Mamai Dede Ayu ajalali Sarawase Papai Pauji Bos Indra di selai ajalali lingkulane kang Ulis Papai Kenji Mami Kenji lagu kesubun aduh Papai Ara wong kerang turi kang we Taiwan Mimi Penan ajalari Selawase Mimi Nopi kang we putu telu Mama adek kang we tiga saudara sesampune matur kesubun ajalani ningkulane Mama Ros sesepuh binar majaya sampun ali Bos Indra di selai kedik sedulur dewek sareng Papai Didik Bapak Kapolsek Gabus dewek syukur menghormat Papai Didik salam hormat Papai Didik sing duwe Polsek Gabus dewek aja lali wong seduluran aja lali wong bebaturan gumlari ning alam lakir yen kurasi kudu sepikir ning segala tindak lan laku Papai santi keding ngedur kuwong melengkung ning langit kaya layu mangko aworan si mega kuning gunung katone suwung nyawang segara ombak-ombakan kaya jagat milu nangisi kaya jagat milu bilasung kawan ning sapa sinitip diri ning sapa sunyang sangat raga sesambate ora kuat ora nyangga beri kuat nyangga larane beri kuat nyangga mirane Bapak panitia blok dang 2000 panitia sing paling eman Papai Didik sing duwe Polsek Gabus sesampune matur kesubun Mimi Penai kedik ngaturaken kesubun sanget Papai Ara wong karang turi kang duwe Taiwan dewek Mimi Rena matur kesubun Mimi Rena sareng Mamai Fahri Bos Indra di selai kedik Mamai Fauzi Bos Indra di sel Mamai Ros sesepuh binar maja indah ngaturaken matur kesuwun Mamai Ros Mamai Fauzi Bos Indra di sel sareng Mamai Febri kang dua julang pereng Mamai Willy Bos SPI kedik sareng Mamai Dede Aju sampun lali Papai Didik kang duwe Polsek Gabus Mimi Nopi kang duwe putu telu
mama adek kang duwe 3 saudara keding sampulani selawase mama ulis papai kenji mime kenji keding sampulali opa gentai kedik minakan kane ketua panitia opai gentang ketua panitia dewek kajalani selawase wong seduluren nok mawar minangkane calon majikan saking Tegal Pelem dewe nok mawar calon majikan sareng nok mila abom-bom anake bapak Kaspin dewe nok mila abom-bom sareng aya kesane kedik minangkane wong julang pereng sareng aaseno Raden TikTok dewe dilali-lali angger beli lali Mama Ros minangkani sesepuh binar remaja indah Mama Ros wong babakan jaya dewe sareng mamae Pauji bos Indra di Sele Geding saking mane-mane wong seduluran mimi aja cari ni sing duwe nokcin sedewe wong taman sari lelean mimi aja cari ni sing paling eman sareng aya kesa wong julang pereng geding aaseno Raden TikTok sareng angadi minangkane bos baso ABC wong dangdur dewe laha ling sesane ngulung kawitan si kebar mata ajan mata janggontang opai genta minangkani ketua panitia matur kesuwun Mama Ros dewek minangkani sesepuh binar maja indah wong babakan jaya sareng papai kenji kedik mami kenji kang ulis dewek sampunali papai santi keding sareng apa arai kedik wong karang turi kang we Taiwan papai arai mamai Febri saking julang perek mamai Willy bos beras SPI dewek sareng mamai Dede Ajwe kedik ling secani ulung kabitan si kembar mata ajang mata jagontang mimin nopi sing duwe putu telu mamai adek kang duwe 3 saudara mimi Rena mamai Ros papai Didik sing duwe polosek gabus debek sedaya ngaturaken matur kesuwun aja lali sareng sesepuh babakan jaya blok dangdure keding panitia ibu panitia kang paling emang yen awan kaya kebayang yen bengi kaya keimpi gulang guling sasorangan gulang guling dedewekan gulang guling eta gulang guling gombal merang sapu jogan papai Didik wong demen klesedan baik minangkani sing duwe polsek gabus dewek aja lali sareng papai kenji mami kenji kedik sareng mamai ane mamane arasa kedik ngaturaken matur kesuwun mamane arasa mamai arasa yenawan kaya kebayang yen bengi kula keimpi gulang guling sasorangan mamai ane arasa mamai arasa sareng mamai karo doe kedik bos kayu jati langing sari dewe aja lali masalah basi mamai di karadong bos kayu jati sareng mamai Ros binangkane sesepuh binar remaja mamai Pauji bos Indra Diesel opai gentak ketua panitia sareng mamai Febri
sing julang pereng mamai Willy Bos SPI mamai Dede Aju Mimi Renang sareng papai arwang karang turi kang Rita Iwani Gedik sedaya ngaturaken maturi kisubun najan ragane Pak Anggang aja lali bae selawase papat wene gesan sing wedang dura dewek bapak tuane gesan sing wedang dura dewek aja lali bae selawase bapak tuane gesan ketika wedang dura ngaturaken maturi kesuwun ngajrit maratang sepine galam bulan ramyandamnya kerlipe ku bintang germecike laut losari ning kono papai didik kang polsek Japus wong loro madu kasih langite mendung ngopai genteng cuaca mendukung mamai roseku binar maja ati beli ke bendung demi cinta ulah rela udar gelung bapak tuai gaisang sing wedang kian bingung ning ati rasa kedogo bengi mamae Febri wis diganti awan langit mendung jadi terang papai arah wong karang turi sing duwe taliwan bengi mini nopi sing duwe putu telu paling eman mamai ade sing duwe 3 saudara jarene sayang mimi Rena sayang orang kenyataan kisah cinta kita mungkin tinggal cerita langit bendung cuaca mendukung demi cinta ulah rela udar gelung ning kono wong loro memadu kasih langit mendung cuaca mendukung aseno asrat di kebendung sampai rela demi cinta udar gelung aseno
yen bingung ning kono kula gaduh bengi wis diganti awan menggut ning suket winulang rasa sajuk sekian wis dadi gersang aseno bengi wis diganti awan memerah ambut ning suket winulang rasa sajuk aseno sekian wis dadi gersang nasib kumbang kang rupawan layu gugur pinggir jalan kumpang jalan sekian dadi pasangan langit mendung bapak tuai kaisa cuaca mendung asrat beli ke bendung demi cinta sampai rela udah gelung bapak gisan mamai arasa kian bingung ning ati rasa kejung-yung bengi wis diganti awan opai gentang langit mendung dadi terang kumbang jalan ngisep madu langsung hilang bengi bapak tuai arkan wis diganti awan embun suket ning triwulan kerasa sejuk pote kasih wis ganti gersang bos beras putih majasi nasib kumbang kang rupawan layu gugur pinggir dalan kumbang jalan sekian ganti pasangan sepine ngalam budek kasih kaya ramyang bos beras putih majasi kerlipe gumintang gerucike ombak laut losari ning kono wong loro memadu kasih